jarene tidak sekolah, mau tidak sekolah. Dung tak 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 dung tong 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 tong. Pinter. Putrane sinten, Le? Guritna. Kelas pinten? Nol kecil. Alah kok pinter. Besok lek gede dadi apa? Maling, Bu, maling. Dadi mantri. Mantri kok maling. Mantri. Mantri arep nyapa, Nak? Nyuntik no. Nyuntik sapa? Ibu. Hus, ora kena dolanan sik. Kene ada penen kok mipisi Pak Guret kok mipisi bapak kok mipisi kene. Antu antak eyang tang. Sik, kudanganmu kok apik men to ya. Kudanganmu ngono kuwi. Ya nek lanang jaman dhisik kan kudangane nggih ngoten niku ya. Iya. Ngontong-ngontong iya ngono. Yen wedok cok enuk-enuk ewe. Ngawur. Kuwi ngono kuwi. Beda karo kene. Lah ngompol. Kudangane wong biyen. Dinggo alon-alon. Alon-alon.